putraku. Saiki ibu pirsa apa sebabe dene sliramu putraku ontang-anting sing banget dak tresnani pungkasi urip kanthi cara gegirisih kaya mangkene. Ora pantes sliramu nampa panandang kaya mangkene. Dipitengah, diece, lan diseksa. Rah dituntasake kanthi entek. Randuning badan penuh tatu arang keranjang, sarirane landrah kabeh mau dituntasake, dikurbanake kanggo nglabuhi sapa yen ora kanggo sakabeh manungsa. Ger putraku, yo iki panandang kang tumrap ibu. Ibu pirsa menawa sliramu ora pantes nyangga kasangsaran kaya mangkin, nanging ibu uga percaya menawa kabeh iki mau minangka wujud prasetyanira marang Kanjeng Rama. Sanadyan kang sira bilani isih tetep tumindak dosa lan nista, nanging kanthi seda kaya mangkene sliramu wis paring tulodo asih tresna kang paling gedhe nganti ngurbanake sarira. Romo, suster, bapak, ibu, lan para sederek ingkang kinasih Gusti lan sami asih mring Gusti, mekaten menggah visualisasi anggenipun Gusti kita Yesus Kristus nandhang sangsara lan seda wonten ing kayu salib. Sumangga wonten ing dinten Jemuah Adi, dinten kita katetepaken supados mati raga
kanthi siam lan sesirik kita nyuwun supados menapa ingkang nembe sami kita lelimbang mbiyantu kita anggen kita ngayati sangsara dalem Gusti suwawi sami munjuk. Konjeng asma dalem yang Rama sayang Putra Twin yang Roh Suci. Allah Rama ingkang Maha Asih kasuk tresna dalem tetela wonten ing Putra dalem ingkang maringaken sugengipun ngantos dumugi seda wonten ing kayu salib. Mugi krana nglelimbang sangsaranipun wonten ing kalodhangan menika kawula sangsaya kabiyantu anggen kawula ugi sami wani mati menggaing dosa-dosa kawula lan kanthi mekaten kepareng tangi sesarengan kalian Sang Kristus ingkang ing benjing badhe kawula pahargya wonten ing wungunipun lan mugi kawula kepareng kaenggalaken iman kapitadosan kawula saha semangat kawula ngabdi Gusti wonten ing pasamuan dalem dados sarem lan pepadhanging jagat. Sedaya menika kawula unjukaken ing sampeyan dalem lantaran Sang Kristus Gusti kawula. Amin. Sembah bekti kawula Dewi Maria kekasih Allah Pangeran nunggil ing panjenengan dalem sami-sami wanita Sang Dewi pinuji piyambak so pinuju ing salira dalem Sri Yesus. Dewi Maria ibuning Allah kawula tiyang dosa sami nyuwun pangestu dalem samangke twin benjing dumugi ing pejah. Amin. Konjeng